nggih. Biasane nikah niku lek teng griya sumuk ngoten langsung mak brujul. Aku samarku nang kene mak brujul. Delokanku lek rada sak jam, Kas. Napa? Brujul. Lho aja. Aja. Bocah kok. Ngayu lho sampean wis ayu lho nganggo jiblak niki. Alhamdulillah najis. Pak Taro. Haram. Haram ya. Haram bukan muhrim. Kita bukan muhrim. Permasalahan aku kirek najis bener. Alhamdulillah ini kita bisa kesini di pondok mana? Mbah, taruh. Pondok mana? Ora roh. Benes, balas dendam. Apa? Pondok mana ini, Mas? Pondok Mbah. Apa? Mbah. Ora roh menengah. Sing ora roh. Negara menengah coba. Ra gelem dudu mbah-mbah. Lah salam aku boleh najis muga lado. Pondok mana, Mas? Hei. Pondok Pesantren Sunan Derajat. Kan. Kok enek jenenge Haul Akbar bareng iki sapa to? Oh bintang tamu ini kan Salindro enek tulisannya. Wes. Haul Akbari Akbar gede dudu Akbar kae. Mudeng ora kok. Robot iki. Wong iki puter. Lah piye ora diputer kok ya. Ki. Sapa? Enek dalang kondang sing lagi cedak. Nah iki ngarep dajal. Wo ki lho. Sapa iki? Anu bakul wayang. Ndi to delok to? Bakul wayang. Delok. Bakul wayang. Sapa? Sing kene gilap lho. Sapa? Bakul wayang. Itu maksud Ini di bocah. Bakul wayang. Dalang juk. Munggah, masa rapal dalang. Mas Akbar ya? Dalang bakul wayang Mas Akbar. Monggo Mas Akbar minggah mriki Mas Akbar. Ndi ya? Enek monggo Mas Akbar kula aturi minggah mriki Mas Akbar. Kowe iki genah apa ora? Tenan. Ndi Mas Akbar? Wonge turu kok mau. Turu apa? Lah kula niku ngono lho. Ndi to? Lah iki lagi lho wonge ngadeg rokokan. Ya Mas Akbar, lagi lho wonge nggo cuduk lho. Ngawut ae. Wot, bakul soto. Piye Mas Akbar gelem munggah gak iki? Ndi to? Lagi lho badan biru lah iki lho. Ha iki Mas Akbar. Kok ireng? Bisa. Ya iki lho Mas Akbar. Alah. Kene kono aku wabuk tenan. Kok ganteng. Iki mau jare turu wae. Alah. Kok iso rene? Ya bayang Iki sing nanggap sapa? Yo. Gitu. Dilanjut lawan pun. Ayo kan sulu ae. Culo apa ora tanggapan ora panggung. Iki jane sing nanggap sapa lho, Mas? Woi, munggah becek ora. Buah ora sing ora. Iki terus kon munggah terus kon nyapa? Kowe takon munggah siji perlune gandeng niken, loro etunge wayangku be sing posisi. Balikno. Ning mobil. Kudu dibalekne wayang lawas lho kan barang apik Mas Akon. Ya mes ning mobil kok diomong. Apa? Anak Kentangmu disokok. ora lanang ra wedok cokore gladi kabeh lho. Kon pian ndang mulai iki. Nyanyi. Nyanyi apa? Mau nyanyi nggih Pak Bu nggih? Nyanyi. Gelangmu dolen lho ki nyawer. Ana wis ta loro nyanyi kono. Ayo nyanyi apa? Kaya apa? Dewa Tresno ya. Pasangan Dewa Tresno. fenomenal. Kok ya ora nggawe blangkon to, Mas? Ora usah ngono padha karo blangkon ora usah. Nggih blangkon wae, Mas. Raket. Bawa, Mas. Bawa apa? Sampeyan tong-tongi, Mas. Ting-ting kok tong-tong. Nem roro cici. Lho, nadamu kelaru. Nada blenyek no mangga. Lambe gudir ya ndelalah. Ini saya sambil bawa lirik tidak apa-apa ya? Lek gak nanti gak oleh orang nganggap kamu ini gak oleh. Sabar, innaullah amma sabirin. Sekali merdeka tetap merdeka. Lho. Wong sabar kekasih Gusti. Walah, tak kira lah innaullah amma sabirin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Kuwi yo ngono mbok imbangi yo. Kamu pilih
Tepuk tangan dulu suaranya Mbak Niken bagus sekali. Urang. Terima kasih. Kan nyuwun sewu niki ada sambele kenging diatur mboten. Nggih. Nggih. Kula kekrek lho mengke mboten. Oh, iya. Anakmu lho leh. Hah? Nalika jaman semono pondok derajat caritane Rama Kyai Abdul Ghaffar Ngombe. ambekan Mas. Wo, tak kira lek sekeratul. Mas yo. Cangkemmu lho. Lah awakmu ngono. Lah tak. Ya. Kanthi bakal ilmu kanubrakane ing wulung-wulung taune pondok derajat cari tane tepuk tangannya. Kemoenyeke jan. Joget ya nak. Niken. Insyaallah. Lo. Ya. Joget. Nah.
Nyanyiano aku mau lagu apa? Mbak Sastro yang ada di luar Jawa, sing biasanya gak aku sandal jinjit gak gelem dibayar. Aku tau digawe 5 sandal jinjit. Ya gak gelem dibayar. Sebabnya? Sik kudu bayare gawe lagu Kitir Sumilir jarene. Ki tenanan Mas mbok angkit guyon ya. Lah sebabe. Tapi yang gini dhewe. Yo, Kitir Sumilir. Yo! Yo! Nenten Salindri. Wes, ora sida nyanyi Kitir Sumilir sik, bapake kadung munggah. Nah, monggo Pak Joko. Ini Pak Joko pengusaha, no. Pengusaha napa? Onderdil. Onderdil ya. Sepeda motor perlengkapan. Mbok menawa warga Nganjuk dan sekitarnya membutuhkan onderdil spare part bisa menghubungi Pak Joko dalah Ibu. Nggih. Ya alah. Nggih. Bapake kurus ibuke lho. Oh iya Bu, iya Bu. Ya cilik-cilik. Cilik kaya botol Yakul. Kok iso botol Yakul lho. Iki melambangkan bahwa iya Bu. mukti anggone Bapak Joko ngopeni anggone Bapak Joko paring nafkah wujude ngene iki. Ora. Iya to bocah iki. Sing bahagia ibuke lek bapake ngenes. Loh. Bapake kurus kok. Ngene lho, Nak. Bapake mikir. Mikir anak-anake. Sik, berarti lek wong lanang kuru tandane mikir. Bapakmu saleh kan lemu apa lemu? Lemu, Pak. Berarti mikir ora? Ora. Ya wis. Loh, bapakku bahagia, Mas. Sebabnya? Loh, dua anak sampeyan. semuanya ada, Mas. Sombong, Mas. Mulai intine ora. Ya, iki diaturne apa iki Bapak Joko wis kersa minggah, no. Pak. Gelut, Pak. Iki campur sari du pencador. Ya, campur sari itu tawan ngono to, Mas. Ngene lho, Pak Joko nuwun sewu, matur nembah nuwun. Bapak Joko nuwun 100 nggih, Pak. Ha timbang nuwun 1000 kok. Beh, angel men to bocah iki. Mangkane sampean lho, aku kok tak karo mbak-mbake karo Ya ibuke. wis, nuwun sewu Pak Joko. Nggih, alhamdulillah matur nembah nuwun. Kula sesule saking kanca-kanca ngaturke panuwun sampun kersa nimbali Mayangkara. Nggih. Sampun puas nggih, Pak? Puas nggih, Pak? Nyuwun sewu. Ayo lek wis puas gedan dikukuti ya. Urung. Medun. Urung, Pon. Pripun Pak Mayangkara pripun kalian nduk Ya niku? karepe dhewe wis lunas kok nyapo. Sip nggih. Sip, alhamdulillah. Ki lono sip. Mungkin ada sepatah dua patah buat Dua patah kata. Cerewet nggih. sinten? Mbak Niken. Cerewet di tangga. Lah aku Pak, ya wis sak meneng ae. Ya ngeten iki Mbak Niken. Aku diam aku. Iya. Aku diam. Kok tak ngomong ngapunten Mbak Niken nggih